Aku ora ngerti maksudnya piye Prabawa ki critakno. Prabawa ki tegese wibawane panjenengane wibawane nek wis ngasta ning ngadhep kelir niki wis ora mantra-mantra kaya Pak Sun Gondrong biasane. Dadi panggunge tertata rapi. Tertata rapi. Yogane tertata rapi. Ora amburadul. Iringane ya tertata rapi. Berarti ditata menten setrika berarti iringane ben rada rapi. Debok-debok iki setrika rapi. Ngono ya. Ya gegermu barang kuwi disetrika. Ora usah nesu kok nesu-nesu. Iki ning daleme Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto kalian netepi darmaning sepuh. Mala kramakaken ingkang putra putri panjenenganipun Mbak Vina. Sopo kuwi jenengan? Saferdiana. Iki lho. Ingkang sampun kajatu kramakaken dening Mas Bagus Oktario Dwi Indrawan. Putra saking Bapak Haji Agus, Ibu Hajah Enik Suhirnawati saking Malang. Dipun dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma amin. Amin. Luar biasa Dik, iki desa ndi Dik? Lho kene iki to, Mas Ito. Nggih. Dadi wong dadi manten ki ya ana Mas ya. Pripun? Hadis utawa dalile ana. Wonten Contone piye? anikah sunati faman rohibaan sunati falaisa mini. Tapi nyapa teko kene samini bareng. Lah iku nyapa to? Ora ngerti meneng wae to. Aku ora ngerti. Ora roh ngono Dadi kok. ben rada lenas sik piye-piye Pak cetakno. Anikah sunati faman rohibaan sunati falaisa mini. Nikah menika sunahipun Kanjeng Nabi. Sapa sing gak gelem nindakake sunah Kanjeng Nabi sok mben ora didaku pinangka umate. Kuwi lho. Berarti nikah kudu nikah. Kabeh wong kudu nikah. Berarti nikah nek gak gelem nikah gak didaku pinangka umate. Oh, berarti ya sewering ae kudune nikah ngalor sitok ae kok. Sepisan kanggo selawase. Sepisan kanggo selawase. Selawase awakmu ya pisan. Pindho. Pindho. Lah kowe ping pira? Pindho ape telu iki. Kalau sing akeh kalau kan. Sapa? Ngawur ora kok. Nah, ngene Mas Ito. Nggih. Sampeyan iki rak ustaz to Mas? Sinten? Saiki rak kerangkep to? Nggih kula nggih. Ya ustaz ya lawak. Nggih nggih. Apik yuda kuwi arep golek pasangan sapa nek dadi ustaz. Niki pun ustaz. Lah kula nggih kula jak. Lah kula betane tas kula niki. Jangkrik. Ya ndak-ndak iki kanca awakmu ustaz, kancane ya ustaz apa kok ngremehne aku kowe iki? Lho, awakmu silakan arep ngetokne apa? Njajal nang. Wong urip ning alam donya iki kudune piye? Dalile. Paribasan dal innallaha ma'asab. Sik aja. Iki muni piye? Kowe iki kancamu ustaz. Nggih. Saurarane kowe iso dalil. Wane fastabikul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Lah sampean ki ra roh urip ning alam donya ki enek apik karo elek. Kula niku nggih ngoten. Sing apik kula kene mriki, sing elek gadahan kula. Oh ngono. Ha iya nek udu njiki ayo rono nrodok rono ki enek. Kamangka urip ning donya ki enek elek, enek apik. Enek elek, enek apik. Nek elek kuwi setan seneng. Tapi Gusti Allah ora seneng. Bener. Tapi nek tumindak apik Gusti Allah seneng, setan ora seneng. Saiki perbuatan apa? Sing setan ya gelo, Gusti Allah ya ora seneng. Apa enek kowe iki kucluk apa to takonanmu ki? Kabeh wong ki mesti ngono kuwi. Nek perbuatan elek, setan seneng, Gusti Allah ora seneng. Nek perbuatan apik Gusti Allah seneng, setan ora seneng. Saiki perbuatan apa sing setan ya ora seneng, Gusti Allah ya ora seneng. Apa enek perbuatan kabeh ora seneng setan? Ngerti ora? Ora roh. Ora roh to? Ora. Ndemeni bojone setan. Oh iya ku ya setan ya gula lho to kuwi. Gusti Allah ya ora oleh demenan, sing setan ya gula. Lah, oh iya padha-padha ya ngono kuwi ya. Apa kok iso dalil kok iso ngawur ngono tekan ndi to olehmu ki? Wong ki mbok sing pengalaman ngono derek-derek buli mbok. Paribasan ki manten ki kudune piye nglakoni kudune apa? Lah nek manten cara awakmu. Lho nyonto wong apa? Lha kok nyonto wong sembarang ki enek bancaan kena. Ngapa manten nyonto wong bancaan? Lho, mantene kayak tengah terus dipangan wong bareng ngono apa? Tak wapuk lambemu. Maksudnya nyonto bancaan ki paribasan ning jero enek berkate. Berkat ki enek jerone enek apane? Ya enek tumpeng, enek buceng, enek panggang, enek kulup. Tumpeng. Tegese. Manten lanang karo manten wedok lak metu kudu sing mempeng. Lah ya apa to? Krek tenan bocah iki. Omonganmu mesti terlalu. Maksudnya lak metu kudu sing mempeng to terus to ki celek. Metu apane? Metune nalare
utawa metu lak nyambut gawe kudu sing mempeng manten lanang kudu mempeng lak metu. Golek pangupa jiwa. Kanggo nyukupi keluarga. Rohno lho awakmu. Awake yudoi porno. Lah ngono kok Ora ngerti nek kowe Gusti Samsaat Pak Banyuwangi. Kowe iki Gusti Samsafaati lho. Blok Agung. Blok Agung ya roh awakmu tebu ireng. 3 tahun aku ning kono iki mangsamu. Ngaji, Mas. Bakul kerupuk. Lho, lah anu. Mari lak wis mlebu tumpeng manten lanang kudune buceng. Lak mlebu kudu sing kenceng. Dalah bocah iki. Ya, Oh, mesti. manten lanang lak mlebu kudu sing kenceng. Iling-ilingen Mas. Tak mongi. Ora mlebu ra iso kenceng lah iso kaya wong ngecet. Lho, maksudnya iki mlebu sing kenceng ki mlebune urip bebrayan, kuwi kudu kenceng niate. Oh, kenceng TKT, kenceng niate. Niate kudu sing kenceng. Nawaitune bismillahirrahmanirrahim, kenceng TKT. Lah ya kuwi lho kudune mlebu sing kenceng manten lanang. Mlebu nang ndi, Dik? Lah ya mlebu ning omahe tangga-tangga, ya mlebu omah bebrayan urip dadi loro. Bebrayan aku. Ah, ngono kuwi kudu mlebu kudu sing kenceng. Tumpeng, buceng, Panggang. Lah sing apa ya panggang ki? Alah, kudu iso lho iki ya. Lah sing lanang numpang, sing wedok ndang benggang. Alah. Aku sing gak seneng yo ngene iki lho aku. Marai aku harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh iki gara-gara Pondok ndi? Kowe pondok panggang kuwi mau lho weh. Lah iya nyapa lho angger numpang kok dibenggang. Apa miring gak entuk? Lho, orane ngono maksudnya numpang ndang dibenggang. Lho. Wah, aku ora ngomong Mesti lho, mesti. Mbok wek-wek cangkemku lho mesti bendina iki. Maksudnya numpang ndang dibenggang ki manten lanang manten wedok lak wis dadi siji, aja melok mara tuwa terus, nek iso hidup mandiri. Benggang maksudnya iki mandiri. Ngerti lho sampean kuwi ngomeneng. Tindasmu kuwi lek ngomong ya ora kok. Lah orane ngono lah kancane sampe dibekep-bekep ngene kok meneng ae lho. Dadi aja numpang ning gone wong tuane. Ndang bisa urip mandiri bedal lawang dhewe. Lah, sesasi rong sasi kerasan. Kerasan sesasi rong sasi karo maratua kerasan, tapi lak 4 tahun 5 tahun kok manten gak nyambut gawe. Ngelu sirahe maratua, Mas. Kuwi tenan kuwi aku ngakoni dhewe. Lah apa ya ngono? Aku wis 6 tahun mulok maratua ora tau tuku beras kok. Lho ki tapi tenan, tapi aja nganti kaya ngono. Kenyataan. Panggang, buceng, tumpeng, panggang, kulup. Lah, kulup niku iku. Apa kok lah iku lho? Kulup niku lak kaku ndang dicelup. Lah dalah iki lho. Kowe iki lak ngene-ngene gak apa-apa. Akekmu lho tak tok untune kancane. Gangkrek tenan kok. Medeni masalahe bahasamu sing menjatuhkan harga dirine ning panggung iki. Apa lho kaku ndadak dicelup bareng. Iya lah wis kaku ndang dicelup, Mas. Lah ra dicelup. Yo nek celupe kena, lah nek celupe gak kena. Ya kerino kok iya takon kowe. Golek celupe sapa njajal? Ya kawan sapa tekono buase semampir arat-arat kowe. Maksude dicelup lak kaku ndang dicelup sing lanang umpamane kaku. Sing wedok kudu iso nesu, sing wedok kudu iso nyabarne aja nganti nesu. Dadi mari nggih. Dadi sotel. Bojone nesu aja kintil. Oh, ya sotel lho, Dik. Oh, sotel. Enek sotel lho. Lah piye? Lah mau kaku bojone nesu lah dadine sotel. Sotel ngono. Nek kaku ndang dicelup. Dicelup paribasan sing lanang. Sing siji dadi geni, sing siji dadi banyu. Iso gawe adem. Heeh. Dadi amben. Amben. Amlaku ing bener. Lho, kuwi lho, Dik. Amben. Iki lho basa roh Sotel amben. Amben. Awit wong urip ngono kuwi aja nganti serok. Serok ki seneng olah rohani. Oh, seneng olah rohani. Manten-manten lak wonten serok wonten wajan. Wajan ki kudu sing kuat. Oh, wajan iki kuat to dolajane to. Lah kowe wajan apa tak takon. Lho, wajan iki kudu sing kuat. Jane yo gak kuat yo gak masalah. Lah tadi wong jenenge rak ibarat mantene padha ulek-ulek karo lemper. Lah saged ulek-ulek karo lemper. Ulek-ulek kuwi nek ngulek ya udinen mampre legane. Diudi ampreh legane. Terus lemper. Layah utawa nggih, layah utawa lemper. Ngladeni sak wayah-wayah. Ya ampun. Berarti manten wedok ngladeni sak wayah-wayah napa, Bos? Ya iya to wis sah kok ibarat tegal arep dipacul sak wayah-wayah ya kudu siap tegalane, ra entuk semoyo. Awit wong lanang kuwi aja nganti kerkanu apa kuwi kumrincinging diner. Omong apa? Klubuking Mino gebyare wentis kuning kuwi nek ora nganti diudi dipepetri manang jiwa ragane wong lanang iki sok kala mangsane kentil karo wong wedok, Dik. Apa iya? Kumrincinging dinar. Klubuking Mino gebyare wentis kuning. Apa, Dik? Harta, tahta dan wanita. Itu yang membikin rumah tangga goyang. Itu Apa?
Maksudnya piye to harta? Alah. Maksudnya piye aku tuh Ora ro mbok yo rasah. Aku ora paham. Melok-melok Maksudnya harta kok iso sok kala mangsane wong lanang kuwi nek saya sugih kuwi saya nakal. mosok. Tapi nek wong wedok saya nakal, saya sugih. Rene. Piye to wong lanang kuwi nek saya sugih duwe bondo donya akeh, saya nakal. kuwi saya nakal. Lah lak wong wedok Saya nakal, saya sugih. Wolah ya saiki semampir pemundak ya Dek ya. Ketoke kok Pengen roh wis sapa contone? Sik to, lek wong lanang piye? Saya sugih, saya nakal. lho iki berarti Enggak, ya nyapa kok aku. Hei, awakmu pas saya sugih, saiki Saya bos iki sugih sembarang duwe. Ning nong akale ra rame-rame. Piye lho kowe iki kok Iso marakmu rono lho. Bacane yo iki lho. Lah awakmu ora nek wong sadar. wadon saya nakal. Saya nakal, saya sugih. Sugih. Lho, Nek wong lanang saya sugih, saya nakal. watuk Dek omamu Dek. Lah Sing sapa? lanang kene, sing wedok biyen aku roh. Sapa? Alah enek kok tak SMS. Lah tapi nyapa dudengmu kok rono lho. Lah, Kudune dudengmu ra rono. Lah Dadi ning ndi? sing lanang kuwi nek wong lanang saya sugih, saya nakal. Contone sapa? Sapa? Iki. Lho, lah kok iki lho kok aku? Lho, kowe kan nggur sitok. Lah sing papat kan parake mrono. Oh, berarti oke kono. Berarti oke kono. Parat kae. Diaturke tembang iki apik. Nggih. Napa Bas? Tembang kaya ngapa kae? Kae ana tembang to? Tembang Ijo-ijo. Wow, siap. Karek we kudu iso nembang-nembang. Lembayung. Terus jalan terus Liden. Ya terus awakmu kok nembang awak. Endang iso ora? Dong lembayung suwek pinggire. Asik. Duwe bojo sing ati duwe sing agung yen ra agung ra jembar pikire. Ha saiki cakepanmu ya. Cakepan. Cakepanmu Dek. Nek nang Jombang kampung ngesengon lemah keneng akeh wedine nek rasambang kirim mo ingon nek wis ra seneng apa mesti Itu suaranya apik ya. Lah, saya kula disan iki lho. manten wedok dekcil pancene anteng Karo sing lanang senengane kon sing peteng-peteng. nek adus senenge nggon peteng Bareng didelok sing lanang otote medenteng. Kekeselen Dek. ceritane dekcil Joko Prawan saiki Nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti ana hansip patroli bareng digetak katoke keri. nek saiki pancen jaman edan nek sing seneng arek nom-noman petuk pacare ra gelem salaman wong sing penting tondo kecup Enak lah, anu nih apa ki? Dalange. piye Isu. Mau kasir. dalange piye ndang Enggak kok lho, wes. Tak terus Tak lok sejuta kowe. isu Aja mangan dondong. terus Yen to dondong regane selawe. Asik. Iki ngono dalang kondang yo. isun gondrong pancen kondang Perkara wedokane. Tidak mungkin bleset. Mesti bleset lho iki kaya ora mengangkat derajat di atas panggung mesti menjatuhkan
banget. Ayo ngerti pancen akeh sing ngedani percaya iki meri padine kok. Meri Ayo padumu. Pak Sun, aku Pak Sun ayo.